wedi aku. Ayo cangkemmu ora. Ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Pak Kulon. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong dugal kewarisan. Mekaten nggih. Menake ora? Iya, Bagong. Ulun paringake sah sah. Oke. Nah, pripun? Senengane kok dumen duwe kuwasa kok kumawasa. Wenang, wenang digo semenang wenang. Anguwasa kinarya godol. Anten-anten menjang ora kewirangan to. Ah, Bagong jingkrak jingkrak. Ha coba to. Kayu diondaro karo jendero kok dienggo tek klothek antok tek tok tek tok tek tek. Nek ora Bagong ora ora to. Al-Fatihah pujuk kiseno nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Ni wong sok ngono mangadili weh. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubadara. Batara-tara. Wilujeng, Pak. Selamat tekaku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa. Kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Bapak. Ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok. Pendopo kok saya apik, saya apik. Pengestune Pak kula ragati. Iya. Pendopo kok separuh gendeng, separuh plastik. Membanggakan wong tuwa kula. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku keluargamu slamet. Pengestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendopo kene. Ngaturaken bekti tak tampa pengestune wong tuwa tampan ana ya, Gong. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pengestune masmu tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendenge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Habis telat. Wis muni kok lagi izin. Karang ang madosi sampean niku angel e. Bagong dalem, Pak. Aku ki kaget. Barang aku tekan pendhapamu kene lah kok. Kuwi sapa ning mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kalih wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sapa? Iwan. lah kok aku ora tau weruh. Kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Andang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak.
Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo Pak De. Ya. Pangestri Pak De tampan nono ya, Wan. Kula pundi nggih jimat paripendha nono ing kasantosan Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestri Pak De tampan nono. Kula pundi nggih jimat paripendha nono ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Loh. Lak saru ta. Bapak kula suwuni ra tau ngekeki ya, Pak De. Eh, Bagong. Dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arek omong iki? Ora sah wedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkle atas yo bapakne dadi cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to areng ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek kuwi areng ngomongke kepiye? Wis ora usah mikiri ngoringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet sikil tanggo sirah sirah tanggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Babrik. Babrik iki. Aku wis tau rono, Tru. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki ki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Hah. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi. Neng papan kene mbuh, mengko dadine wujute apa? Kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugraning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ha iya bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep tak gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene, iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong.
masyarakat sudah didaftarkan dukung. Kowe rasa kuatir, Tru. Rasa kuatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau bapak nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tu mangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra ingkang puswitorum. Kasil ring samirana mre ong sekar kadu Maweraras renaling triyo syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo kuwi minangka dadi kok dadi ponokawaning Pandhawa minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya, iya. Pun wonten napa jenenge niku? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwuni diparilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa sing dadi karepe Bagong? Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak. Wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu ya sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe, Reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngunekke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku
Do tak aturin awam rene iki ora tak jaluki dono probe ya ora. Ora. Sing wigati dono pengestune Bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing Sambikala. Nek ming kuwi we aku gelem menehi pengestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Loh. Kok ora mergane? Aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Ah, terus sak bandure. Ah, sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler. Tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Iso. Kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh. Wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sedekku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki? Supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe Bapak. Ning wigati Bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat Legiasi ning kahanan. Tur Bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, wow, tak kira nek Surabaya e. Lah. Pancen caidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan udu. Aku ana gurune. Wah, wow, caedan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku.
Suralaya ki papan pelenggane Bathara Guru. Nah, guru iki lenggahe nang Suralaya. Umar Bakri, utuh. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ya nun ngapura aku ki. Nuwun sewu karang wong ra ngedeng e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, ha sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu diparilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuna ide palelah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah ning kayangan, munggah liwat Ondo Rante. Weh. Ondo Rante ngendi nggone? Ah. Kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing Ondo Rante ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Ning aku ra mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ha kuwi ngono aku keblasuk piye? Ayo. Monggo ngono ana ta kayangane Bathara sing tukang jambut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jambut nyawaku aku mati. Ayo. Ha ta? Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, nah iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh cangkeming awur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakange Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nah, titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane-purane kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru. Ngamuk nang kayangan, Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang sampeyan sawung ro Iwan niki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Neng bapak tak anggap ora tresno karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi
Nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki, wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Pancen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titi sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk dewa Daru Jaya Daru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gak wis? Ah, piye nolo gareng? Mas turuti wae, Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wis truk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagakane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Nah, mataku abang. Cangkemku lek omong cerewet ngene iki, gina ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ming ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora do rame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru yo kene rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Mbok kok suarane kaya aku, Truk. Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora? Kok aku kok ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gae, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung maya winaya ing asapi. Sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing ong ong linggo ngisor Bathara Guru wis rawuh iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono tangane kok papat malah kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora.
kaya orang duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya Padurarjo sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar tansah winantu ing suka Basuki Sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya guru, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing lun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Ya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Ora, kuwi modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngaten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah condro di muka mawon. Sapa nyang cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah condro di muka iki papan neraka lho, Gong. Weh, yo aja. Aku udah mati kok. Bagong pangestu lun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambi kono dipun sekeca kenanggen jengan di lenggah pukulun. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak mekaten nggih apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sak cepahipun kula aturaken dateng Kakang Semar Bapak Semar. Mir wis gak omong Mir. Kowe mundura siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair utawa batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya nderek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangis pun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe
gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane neng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya neng pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bobo kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi diwaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang mudulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi diwaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun pangapunten. Kakang Semar, tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kanda Waru Binangun. Wonten ing Bali Martyu Kunda Manik agelar sanggening para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Soting Manikmaya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewa Ndaru tuwin Jaya Ndaru. Menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mesthinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi.
dipun prisani kawula semanten kathahipun teko Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewa Ndaru, Tuin Jaya Ndaru, kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Sarate gampang ora? Ora, Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora, ora, Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja, aja wis ora, ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru, ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon, kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kaya ngantak colonge, Pak. Aku nemen kon nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjang kowe wong edan. Gong, iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kerak beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon pukulan. Nek pukulan nyuwun syarat srana, bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalon kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Milik perhutani wae tak tegara. Pemene meng milike dewa. Ah tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngetangken dawa. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbah, ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjuti wae, Pak. Banjut ki dipateni. Are dipateni apa? Iya.
kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik, nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing ta wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, menesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru. Rawe antas Malang tak tutung. Kita wani karo panjenengan pun sing tak wedeni apamu. Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Digrubut para dewa cemplung ning kawah Candra Dimuka. Siap ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani sakjane anjing. Ngapa ya Mir? Mula-mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ra masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya ming doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, borose ra jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Ah, orang yo karang yo go kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ngono. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak klepetan dedusan. Wis ben. Tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tu mandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi-ndi? Kowe rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni nang angkringan pirang-pirang. Tetap ke beres, aku kira mengijen ya Rene pada enggak karyawan rombes ya. Emang kamu mengijen mah, orang aku yang rombongan. Jadi nanti kira-kira dewa-dewa dah orang meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku yang bakal nyokok lungguin para dewa. Ya, sekarang ngalih. Baca terus. Ya.
Iya, Pak. Iya, Ren. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nyuwun duwe adi sing ngene. Kowe omong apa ya, radang. Bareng ya, Pak. Iya, sing hati-hati. Wis, lenggah sing saka kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhane, Pak. Kareng seneng karo bojoku. Apa iya? Kuwi sok WA aku sok ngonangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengurmu melocot kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Iya. Ya. Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu nang bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Meng. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing hati-hati, Bagong. Pethoke aja kuwatir, Mir. Netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukuan pring apus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh giri lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbak. Bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolo gareng apa kowe ora ngiman karo adimu nolo gareng. Susule. Dene kok Kakang Semar ngrawuhaken dika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukuhanipun Bagong. Mugi dadosna ing kawuningan. Sakmangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Tarada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lami katosipun. Aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan mring apus. Nanging anggenipun bangun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kelebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila
menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sak mangke mboten ketang sekedhik paduka dipanasi Bathara Guru maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kula kinten mboten kawratan. Esti ning manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa paduka ngawis sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sak mangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prabu Sindakut Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada prisa piyambak? Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh triloka sanggyaning para titah mboten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti. Klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang mboten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun mboten saris kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jati Murti. Mangke rumiyin. Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prawisi Bathara Guru menika sinten? Mboten saris kejawi namung Kakang Semar piyambak, Kakang Narada. Nalikane kaya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang mboten trimah Bagongipun piyambak. Piyambakipun utawi Bagong mboten nglilakaken menawi Kakang Semar menembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti. Apun memper, pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang paduka dipanusi Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng paduka dipanusi Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Ha menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang paduka werda. Mila menawi saking pamrihipun ing Ngroko ing sithik pangudal-udal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong, menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namo maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu paduka Adi Prawisi Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Narada, menapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Lah, tenan to. Lah, malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa paduka Adi Prawisi Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan? Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anak Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi? Eh, Bagong menika wong gleleng, Kak. Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Ada taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajangi karo Garek karo Petro, sentek kayangan. Kakang Narada, menapi? Ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Ora taya menah tekan dindi. Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyulawetha kalian ingkang rayipun Jati Murti. Bagong wantun ngias dhateng pun Manikmaya tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten pahukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka. Wes ora tedhas yakin. Kawah candra dimuka boten kuat ngobong kalian pun Bagong. Wonten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungken ing kawah menika mboten badhe mempan.
mboten badhe kobong Kakang Trodo. Kurawi sak mangke Kakang Trodo dawaken Purawadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sak menika ugi Kakang Kakang Trodo. Kurawi panjenengan teko kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidak-tidak raus yang mana pun yang ngerong istri banget lalu dalam nabi kulo kadaun sepatutnya ngerisak dateng papan dunia pun Bagong ternyata ini pun sakit petangan pun yang ngerokong istri banget lalu dalam kelepetan menikam buatan kelapatan pun Bagong kalian pun Semar neng luputnya adi guru yang ngeduweni mata adikang adiku ngadiguno dumeh dati diwaning polo diwo penjenengan buatan ngormati dateng kadang merdoing gimana pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula kula mboten matok kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Trodo mboten matok lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Trodo wantun dhateng pangaos kula mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejegaken. Kula badhe jejegaken ingkang bengkong beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Trodo nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula sanes lho sanes dos pundi ing dados panguwasa tunggal menika Gusti ing karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat dados menawi paduka menika dewaaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat Kakang Trodo punapi kekatan anggen kula munjuk atur ngersanipun Kakang Trodo menawi Kakang Trodo mboten sarujuk mboten matuk lantur kundur dateng kayangan ampun inggih bali ya bali kaya pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pindah kembang ngangat saping tawang ong ong susu angin ngending goni ong Indro wonten timbalan pukul Bromo wonten timbalan pukulun Yomo Dipati ye wonten dawuh pukulun penyarian lan patuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan pring apus syukur bagi kita iso ngrangket ponokawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandanan astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentolo kalan Kakang Badranaya prasta dapatukur Rama Bukulun nyuwun pamit madal pasilan bidal dinan sak mangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Bromo lan Yoma Dipati
kacaryan putra lamun gawagasan. Truk. Yo. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lono kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekan ning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi yo. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang yo ora trampil yakin. Kono kowe mundur kono. Yo ora kowe yo adikku yo tak wangi rasah. Wong kowe iki nek mandeng yo ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to wis rasah. Ya semen nek kakane arep wangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kowe nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang teng mentalit ngono mbok modar ya, men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ora apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur, truk, truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepenginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad. Mergo tekad kuwi poke ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha ta? Hmm. Saiki tandangi. Dewane oke, oke. Dewa kuwi oke banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bedoro Warkop bedo. Bedoro Indro, Bedoro Bromo. Bedoro Bromo ini Bedoro Dewaning Geni. Wah iya, oke, oke, ora masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bedoro Indro iki piye? Glut. Heeh. Bedoro Bromo. Bedoro Bromo Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ayo. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bedoro Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning gurimu. Ku aja negak aku ya, Mas. Ora, ora, aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Heeh. Aku ngempek kamukten le. Oke. Loro wong loro mati kowe dhewe ya. Gusike. Omonganmu iki sok ora penak. Loro wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman ku. Iya. Kowe Inggris muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Ah, mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok kaya ngomong yo. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo omok runanggono magawe gelariro wang wang om sapa itu Dewa no. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam. Lho.
ilmu hitam iki kancane wanda iki kudu kudu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi takoni guys sampean sapa dewa lho takon marang ulun ulun sapa lho ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Purnyata Bagong dalem sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embo, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sopo sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kuwi ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya, Truk. Engko nek kualan, ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualan to. Manjane nekat ra. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa? Nek salah aku ora wedi. Arepa derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong ngapa itu? Mbok. Kok plek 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 plek. Tatin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Enggak mumbul-mumbul. Loh, ih kowe. Hah? Dadi aja dume Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendhak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Loh, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Ah kok bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Nggone unggah-unggah iki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo gek omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng ciloko iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dies ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ngono ngopo? Aku tekan kiri kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Artine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat.
cacing tak kepidak menungso ngolet butuh males ndra. Bagong ki menungso duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani karo setawat dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jeneng ngewangi ki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani aku tak dene ngono kuwi kok gak seneng ndak ra gayeng. Wani aku. Sing tak wedani matamu. Lho. Apa apamu? Ki merkaring pati opang ha tayane. Iki merkaring ya maju bener. Sebabe, weh nonton ora. Saka kadohan ra pati ketoke. Weh jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba weh. Ha kena. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan opo? Meng angin. Ora klebu napa-napa to, urung e. Mau candak sirahku diantel diek kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling uwit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho, Tru. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Oh ta. Satonjo. Ha iya. Aku diinguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani, Go. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh. Heeh. Nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padengkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju mule diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nembuh karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Wuhu, jos. Tenan tetep tak suntik, yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkruk sesuntik tuk modar.
Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku we. Ngopo iki? Ayo, ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu. Pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi. Yo engko sikek. Yo. Nah, lagi ngampet yo. Ora males kowe. Dianampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tok anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Yo. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jak omong yakin to. Memantapkan lho. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambata legane atiku kowe. Ngono, untung mati aku. Kakang Bathara Indra kena ngopo? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ora. Ora. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake, Mas. Us. Aku ngomong, gak udah terandai geni. Gini. Oke, dan. Wah. Aku yang kurang ajar, nah. Dewa-dewa udah diajak, nah. Aku ngomong, weh. Ngewangi Bathara Indra. Ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku raiso ngantem para dewa. Sampio mungsuh aku, weh. Wila dal. Ngedapi-dapi, teman. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kuwi paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kae. Bubu aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Weh, candhak aturke Bathara Dosen. Nampa pidana weh. Dan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing ngendi? Ngene Indra mau dekok kok. Ila dalah. Mati iki margane pati mergane. Ayo Manaso. Ya. Manaso. Wah!
mati ya. Piye, Gong? Dara Brahmane bajikur ana. Ah ngopo? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules, mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek kesteh. Emoh. Lereng kok golek kesteh barang ora. Tulung iki nek ora tau mbene weteng kula ora tenan golekno es teh bayar ana sisan. Wah. Jane katira jamak-jamak ora kene. Kuwi anggring gunyoro tambegan ngono wis mari. Mah. Ha, wetenge dlus-lus. Ha. Oh. Kowe ora ukuran kok kowe iki. Penyakiten iki kowe. Aku udah banget semua itu, Gong. Gak rasa terhebat, rahasia kok dia ngomong ke Pak Ngoke. Mula nek gue Melayu mau kok suaranya dong, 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 dong. Ada yang kelontong sapi, Pak. Ya orang, ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Gue bisa menang roh Bathara Brahma. Ya, orang geleleng gue. Geleleng, Pak, ya. Maju meneh. Bari iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nah aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praimno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Hei, Bagong aja mlayu legane kae. Wah. Duro. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki ya Yamadipati. Iya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen keporo nyoto. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra di muka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Aku ngerti ya mau dipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujute apa terus tak temlokke ning awakmu tangi Gong. Baru nyawa kirek po ya. Gong.
Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Wah, Betro, ayo, Sandra, mawe. Wah, ada. Jangan-jangan lo? Alhamdulillah, bener kong. Yang mau dibati ini jebul gawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kayak aku mawe surep ya? Loh, kerasa tau gue? Kerasa. Enak gue emang kalau orang ini, wuh! Keliru nyawa kiri. Wah! Sian. Harus tak dal tau? Orang ya. Harus didal-didal orang. Lo yang mau dipati sih ngoyak. Minggir aja. Harus kapan aja buat gentinya ini. Gong, gong. Men, pokoknya. Jabut genting. Oh, mudar wae. Ada anak Semar iso jabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Cahedan ora. Balekke, Gong. Ora tangu. Lho. Are dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Ana menu iso iso njabut nyawa. Nyawa aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora nutuk dingonokne kuwi. Kejengket e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal ora ajar. Yo yo yo. Oh, lae tan dipreteli yo. Yo. Ayo kowe kan opo jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Yo, wah lah wis. Yo. Ayo kita tambani. Lho, opo iki? Silet. Lho. Gue ngopo, gue dikerok jenggot ini. Loh. Ben ngopo, nge ngopok jenggot. Nge ngopi wedos ben mana. Oh, ya men gue seneng aneh kok seneng aneh. Eh, sana mulai kena? Ya, gue ya. Eh, balik kena. Memang-emang ajar dewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Pandhita kang ginarawangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang angat saping tawang susah angin ngendi nggone. Omong miyang kalih ing kangkung peksi mi beruluke ngungkuli langit. Oh, Mas Tunomo sidam sekaring bawun langgeng. Andu poro temeni ngatasnya mung derajating pono kawan iso ngora arek karo barisaning poro diwo. Bagong, Petruk, Nolo Garing. Kita ora gelem mundur. Kita ora gelem masrahake kelawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayuangan. Yen perlu wong atuo kita ojo takon dosa. Padukuan tak tamani cestri sulo ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat. Oh, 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 oh.
Mari koten prayet no semuriris semuriris eko balik titi yoni konto yoni Trisunyo purnomo sasi oh. Manik moyo lah kok ngeligo pusoko kadiwatan Kakang Semar sampun mboten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Moyo dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dateng Atmojo panjenengan Bagong menapa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong kuwi wong srogal srogol Bagong iki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe lah rak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsu anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaring nepsu. Ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pring apus. Lah dalah wis. Wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut dak malah ora klakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah ngelu-melu ben bapak. Men bapak kok men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Daru Jaya Daru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kanduwa. Saiki kowe kanduwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Moyo. Tan samar pamoring sukma sinuk moyo. Sinung moyo winayu wing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangawasipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Moyo. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten keparengaken Bagong kula buyung dateng Kayuwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayangan menika purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manik Moyo. Wonten ing kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak. Jaya Pak. Aja. Aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki apa mendek gegayuhan, terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske. Sing jeneng wong tua netepi tetembungan anak pola bapa kepradah. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis usah, ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora meng mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati, ora masalah.
adine tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tanda-tanda aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadruke mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Suwe. Kok duparaimu ora? Weh, ngono lho, Truk. Kan adil. Adil dong lumacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Kon duwe sertifikat telu, ngandel ora. Didomse, Pak, gak mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ra piye-piye. Aja. Nek bapak meneng kayangan, nek bapak munggah neng kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya grep pukulan. Reng. Aja, Reng. Aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip ilakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe ora usah melu-melu. Aku ya ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kanton kula ya di melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa, Gong. Iki wong telu iki dong labuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Hei aku nang omah wae. Nek nganti aku engko gagal gegayuhanku mbangun niki, sapa sing dicuco? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun mulo gak digawari. Pun mboten cari takon nang cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan rata tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Gareng ikhlas. Mboten ikhlas ngopo? Bapak ora ana kok kula kene urip-urip anjing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun mangbeta kula telu-telune teng kayangan. Ganti Sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badralaya.
tresnane mas-mas kuro bapak aku nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke nang kawah ming baduna aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing takjak omongan, ora ana sing takjak geguyon. Monggo aku nek tangi turu la ora raope langsung ketemu gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakang Petra ya ora ana. Monggo Semar iki janjane kuwi tresno tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekei ngemu-ngemu karo aku arep pameng lumrah ngemu nek wong cilik-cilik nang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu ta, Jan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang Ngendara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kali kula. Nek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Dias. Modar aku. Iki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ngono mangan dilenu wae. Ana Jasmine maning nang jagat wasane Ngobathara. Ana apa wae, Gong? Wong kowe tawang-tawang tangis. Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali galeng kare Petro digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kale kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterene tesih wutuh. Wah, adalah sencaki larang. Sediko kita kedawu. Dah tak mati mana? Nanti lagi. Polsek gue pa ya. Lapor Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP di Kayangan? Nah, mumet polisi nelarang neng Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sungan Prabu Dasa Muka we, Pak ya? Prabu Dasa Muka ini kejemir aja sama-sama. Munteng we di patahnya. Janek gantaran. Es, wes di loka ini. Weh, woi jendek. Bapak ini yang disedulur. Ngendikan yang para sing dong ngerti ini, bapak ini biar lahir ndok. Eh, kok bapak itu? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Deng. Nah, weh, wah. Watogok, aku sing rawo wah, wah aku dalan tulung ya wah. Bapak digawa nang kayangan, nek si Watogok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu wah. Wah, omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, okay. Oh iya. Oke. Okay. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan.
kemari koden merayen lo semuriris semuriris iko balik om om Kakang Semar Kakang Badranaya. Lah kok kaget atiku Bathara Guru. Barang tekan kayangan bebandanku mbok uculi, anak-anakku mbok luari. Iki jane karepmu piye, Bathara Guru? Kakang Semar. Sepinten kalepatanipun ing ngrayi tadah wadono. Kula ngremaos silepat lan menapa ing sampun kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Nayantaka nalika wonten ing padukuhan mringapus kawit menika namung kinarya samudana hanjajaki dhateng madhep mantepipun Kyai Semar nginipun bebantu dhateng Kang Putra pun Bagong. Piye ha Kyai Semar Kakang Badranaya kula atri lenggah wonten ing nginggil sampun ngantos kados mekaten menika aku mbok kontata krama mbok kon nyembah. Aku wis samapta ing gati sawiga ing diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumuruning Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru. Dadi syarat srana Bagong nggone bakal mbangun papan panggonaning para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semanteno Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lair batos. Tegesipun sak mangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah candra dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjeng ngandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos kula mboten badhe wantun matur dhuwur dhateng ngersanipun Kakang Badranaya. Kakang Ismaya Semarekoten Prayetna Samurires Eko Balik Ong Titiyoni Gondoyoni Risonyo Purnomo Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang Lintang Bimo Sekti ing Kakang Semar menapa ing samur laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ing rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang samur laturaken wonten ing padukan pringapun manik moyo orang ini lo babar pisan Bumi kuncing langit kelap-kelap katun lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur orang nyono lah kok semono semono becike ngatimu karo aku. Jebul sing tok kandhake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu notohake nyawaku karo Bathara Guru ya adiku Manik Maya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pringapus Kakang Semar. Sejatosipun kaludangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para jawata mlempertangga jiwulan jambu dipun nirmala supados sak mangke dipun darsarengan kan ingkang rayi pun Manik Maya
miwah putra panjenengan Ologaring menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggenyo adahar kang seger nggenyo anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Diwandara lan Jayandaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ae. Wis suwe banget aku rasak pejagong karo adikku Manik Moyo nek pancen kepengin nyugoto karo wong tua. Aku mung kari manut Bathara Guru Surawati ngendika staken dawuh kula. Leng-leng ing dia mangung-mangung-mangung. Kakang Badranaya, piye? Pasugatan dedaran sampun laturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ing langkung sekeca. Iki tenan to, inggih lahir batos. Ologaring malah kabejan sing pinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manik Moyo. Waduh, kanugrahan ya to, wah. Ya mimpel lemper tangga jiwa karo jambu dipo nirmala reng. Wes ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Isin tok lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tanggrahita kula Semar. Nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti. Ingkang manis manuhara. Satemah dhateng Grahita lamun pelemper tangga jiwa jambu dipo nirmala. Wes cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi dendahar dening Kelurahan Semar Badranaya. Kelurahan Ologaring tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara Panakawan ketiga datane ngret Purwodo Sino Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra. Kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran kadul wukir moyak mayik saking dias baliwur. Perkenceng aru dayang mak pak pong buk bolong kali jodi sopo singgawi. Nah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dedusanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayiwangan ugi kelepetan dedusanipun Adi Pramesti Manik Moyo. Pripun ingkang sekawet ingkang ngeroko isi di pangkal dalu-dalu menika sampun bombong marem bingah ini Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ingkang kados mekaten. Lah kok tinemunipun menika namung ngatur dora jambu diponirmala pelemper tangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Ologaring menapa dene Petruk ingkang samangke boten emut Purwodo Sino Surawati wonten dawuh Bathara Indra iya wonten timbalan Panakawan katelune bandanan papan noning pinggiring candra dimuka ulun pribadi mengko ing bakal nyemplungake Kakang Semar Gareng Petruk ana ing kawah candra dimuka Surawati. Wah.
Das pundi tadi lah kok mekaten makaten pun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang paduka, kadang merda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala. Damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat mujatosipun panjenengan menika mboten nguwaosi ning sing nguwasani niku Gusti ing akarya loka. Panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mubamu sing para titane kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatipun Adi Prasi Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Kakang Nurudu. Menawi Kakang Nurudu mboten sarujuk, mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel. Sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Nurudu, kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu-melu, mboten badhe garap. Nek wonten menapa-menapa, kula semanggaken dhateng paduka Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggel Kakang Nurudu. Ah, kula semanggaken, kula semanggaken. Kakang Nurudu, menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah, titahing minggah wonten ing kayangan. Ha, kula sumanggaken. Ampun kejak omong kali kula. Lho kok ngater. Nggih, panjenengan wis ora iso dikandani, ora iso dielikke. Nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken. Sinten ingkang wantun minggah dateng kayangan? Kakang Nurudu. Ah, monggo, monggo dipun pirsani, dipun pirsani kemawon. Kakang Nurudu, menapi kok malah wonten watu ingkang dipununcalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang iki. Weh, sajake ora nrimake lakon iki kula sumanggaken Nurudu ya. Wis ana tanda-tanda ora prayoga. Dewa iki nek pangartine elek, watu barang tekan kayangan. Pun menika klatri nanggel. Sinten Kakang? Ah kula sumanggaken, kula sumanggaken. Kula ingkang badhe methuk titah menika. Mangga, mangga Di. Gunjang kancing langit kelap-lapatun lergin sanging risang mawe gandrung Janaka ngono kok Arjuna kena ngapa kita satriya kok sangu watu nenamit pasang kaliman tabi tinebina ngilo duni maintang tuang pulun kuengkeng mayapun Janaka ingkang abiyanto ngerso paduka mangadi pukulun ya Arjuna saka ngendi Janaka saking sregin apa diarora kowe kok kira tuh minta elek mesti ya biar Janaka kaya ngono Janaka model ngendi padha rejo sak prapta kita ning sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun kowe ora nyambung apa sebabe kita sowan Pukulun mugi dados ning kawuningan wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan Kakang Nurudu menika pripun? Ah kula sumanggaken, ampun caturan kali kula. Eh Janaka kok tau Janaka kok dep kolektor iki ora ngendi. Sasi wingi ora mbayar dengkule atas kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa ingin dadi sebabe Janaka kita munggah ana ing kayangan? Sepisan kula nyaosaken
sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula sapa setunggal Kakang Semar kalih Kakang Garing tiga Kakang Petruk. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mersani dhateng lelampahanipun ringgit Purwosdalunatas niku kula. Kakang Semar Nala Garing kalian Petruk menika dipun beto wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih? Kalersan mekaten Pukulun. Kakang Rada. Menapi? Janaka nanjihaken dhateng pun panakawan. Ah monggo, mau dasare Janaka sing duwe panakawan iki Janaka. Nek panjenengan daksiya dhateng para panakawan sing duwe mesti ora trima, mesti goleki. Lah iki paling dawuh kemawon. Pripun lakon sing sejatine ora usah dadak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok arempun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke arem barang ki ben. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Lambatan, kula lambatan. Yen to Semar Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Samenika wonten pundi Pukulun? Kula sanget kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun, menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar Garing lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun, menapa dipun boten dipun talisih ing langkung Permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar perjal kula boten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar jeneng mergenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya ndower ta iki? Balang ora kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun ora taya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar Garing kalih Petruk. Iya pancen mengkono. Weladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Lho, nesu kok dadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, nggih wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dilamaan. Tita ora luput ora kleru. Teko arep tok cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Garing Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan Arjuna. Arjuna. Apa? Apa? Kita wani karo ulun, sing tak wedeni apamu. Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku nggon ora nrimakake. Ora mbaleke panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna Sirnakna ora prayoga uripe ning alam pandha guntur geni guntur angin. Wah, dah lah
kenceng ngaruh dayang pak pong bu bolong kali cote sama singgah ya. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki eneng kene iki. Kakang Rada ki menapa malah gumujeng? Ha nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya iso ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya iso ora gelem melu. Nyatane kaya ngene iki, Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahyane. Kakang Rada. Lho kok Kakang Pukulun Rada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Rada. Kakang Rada. Nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawai cestri sula mesti lebur tanpa pantan poda. Ya monggo, monggo. Arjuna, kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani cis Trisula. Kelakon sirna margolayu. Kula trinamaken Pukulun kula mboten badhe ajri kaliyan cestri amin Trisula. Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Bani Cestri Sula Ratu Momo klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Bertalan Rada. Pukulun Rada. Ya. Kok kaya jog-jog dengkulmu mlacak. Heh, diwe padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Permadi. Wilikiti. Wilikiti. Kumbang ali-ali. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketokne delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Pukulun. Sing didhep ning madu karo pira? Yayi Sendrobo Sembadra, Sembadra Si Kandri Sri Kandi, Sri Kandi Pukulun Manuhoro, Laras Sati, Laras Pelok, Laras Lindro pokoknya gamelan rasanya dan ini bagang lagi Pukulun, sanes kula pun janak serasa datang kamu sih, bagang lagi Pukulun Bagang tuh. Pukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku ae bagang ta kowe. Heeh. Ku ajul sisan kowe. Kene iki le ngampet ta omong ngrekoso e. Ora. Trondolo. Lah le entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Mergi kula dipun dandosi Siwa Tomi. Tegak tegak. Dan terakhir Ben, menunggu ini orang itu tidak betul guru orang kapok Pukulun piye wong ngatua kita ulun wontekan wong ngatua kula wonten pundi Semar gareng karo Petruk inggih Pukulun dipuntun yang pinggirin kawah waduh Kakang Semar Kakang Semar ojo kuatir kakang aku ingkang bakal mitulungi karan kowe kakang nalika resh Nalikane ora gajek-gajek kendang. Bang Wangaruna
kati netra aning anggorapo sabtaneng kukilo ringkani goro saketer kini dunganing kunglir wuwu sing pini panco. Kakang Semar, aku ingkang prapto kakang, aku teko bareng karo prapto kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak grayang anggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temalmal nirmala waluya kakang Badranaya. Ken panuwun ngeten sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun ngeten wis nulungi kalih kula. Ibu sebodo-bodo. Sampeyan kok prisa kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Yo kiai kok kaya udu yo rek. Iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petere yo. Den apa Ndara apa Oh, genah udu Ndara kok guyune kok nganti nging-nging. Wah, Ndara Janaka gundule atas. Ah, kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Ah! Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Ah tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Ah gegeden. Slendhek. Gedhen kok slendhek ora. Ora aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi, Truk? Eh, kok ngak. Selokanda waru binangun. Eh, ngopo? Eh, Kakang Semar basa, basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo bendoro. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ngopo neng siloko ndo waru binangun piknik Dharma Wisata sahitan wis ayo joko kian pertingsing pertingsing kaya apa neng mbok ora arti sing sok muni pertingsing ki ming Bagong asli kowe ambok modar kowe ketrucut cangkeme ora asem ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda Jaya binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Iki ngapa ya? Arsa madangi jagat tumungo-mungo paneng sapucaing wukir marbabang sumirat
keneng soroting surya megolan gunung gunung Kulawan rom yuk gumulung mangung sireng soto kulawa gambah ongge toro iya Arjuna ngunen paring ada ngetepi kalaman pengendikaning Nyai Darmaji Ngamarta lamun Nyai Punta nyumpeno kang lo sambung rapete kalaman Kakang Semar mulut umuli utusan karo aku haru kresno kakangku supaya nyatake marang karang kadempel tinemune suwung ora ana apa-apa kawan siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngopo Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos. Lho, sapa kae? Yata laruta saking godha sang kurukula yen namo dosa sang sri pukulan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nyaya kresna luntampa menapa napa pukulan dene sumengka tindakipun pukulan sang hyang jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging sang hyang jagat Girinata nggone mapan ana ing kayuwangen teko saiki mapan ana ing kene. Oh, Arjuna, Arjuna. Ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan langing jagat lancuring bawana lampun kita Janaka. Wis mentala ngirang-irang sarta gawe wiraging para dewa. Ulun paring dawuh mekaten keparengipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing kayuwangen ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teko saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka ngendikane Wang Pikulan Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo. Kulun Jatimurti paring dawuh. Blingeng rayi sampun damel wirangipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Cetha kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng rayi panengah pun Madukara. Ning ora grusah-grusuh kaya ngono ta Janaka. Mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga. Nggo pitung. Aja watul sakepenake dhewe. Kok ora Bu kula kepengin nyatakaken ayo karo pun Kakang. Aku melu. Thank you.
pandikanipun Iwang Jagadgiri pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang mantun ngembari kalian kula. Koko Rabu sampunipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika. Kosek to, kosek aja kesusu. Kakang Semar, ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambok ke timur. Gareng mataku kelilipen gareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Gareng yo sia-sia ora adine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kok sik to? Kowe iki Janaka kok ora ngerti karo aku iki piye to? Oh iya Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggira tendangane. Kusik Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko koko betuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun mangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngeten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa lak panah. Nganggo Kiai Pasok mati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Wong kowe nembake Kiai Pasok mati. Ayo tandang ana Janaka kosek. Wis to, wis. Arjuna sabar. Iki aku sing ngurus. Inggih, kok ora rasa. Kowe rasa nesu? Mboten. Yai KIP. Kepiye Kakang KIP? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa aku ayo. Lho. Tak batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Wih, rak Bagong to? Duh. Loh, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong ta kono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho, lha iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak, kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae. Ngaku wae. Petro dalem. Kresna iki maliane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kosek. Ngawur wong Durna wae kecore ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar iki tak tendangane. Kosek Werkudara kosek. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho. Lek bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbok yo nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso glelenge kaya ngeten iki sebab e apa? Ola dalah. Nyuwun pangapunten ku kula nyuwun pangapunten. Sepinten karepaten kula diagung pangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa ambu aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Kowe nggoyangmu? Ora. Aku ndoro werku ndoro muni asih. Yang ora asih to? Asih dasmu kuwi. Antil sisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer, klawer brek ora.
ngomong senengane ngawur ora. Ya Kresna, ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Iki sak anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sanghyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe mung dinyanyi ya nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senang ngene iki rasane. Ayo medhen. Edanan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngopo? Kuwi Sanghyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicik. Besok sekolah ora we. Yang ngarep ora mlebu meneh, alasan mumet ta. Bagong pancene edan tenan. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih, Bu Ulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih, Bu Ulun. Kresna ngoten maring dawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Nggih ngestaken dawuh Paduka Hyang Adipura. Dawuh Pukulun Sira jejering diwaning para dewa Mboya Prayitna lamun sejatine ulun ingkang ngomong lawan Bagong duk nalika Bagong munggah ing kayiwangan mapan ing repat kepanasan ulun manjing sajiwa lawan Bagong mula Bagong ora temomo ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani cestri suluh sabab saka panguwasa ulun guru wonten timbalan. Kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Mongko Semar kani ngaya urip ana ing jagat. Merga saka okal gawe kita nggon kita. Tumindak dura lawan wong atua kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi diwaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teko atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi dereden tontonan kang aran Diwandaru lan Jayandaru wae ora kita keparengake yen pancen kita isih hawel saiki ngene ulun ingkang dadi wakiling Bagong ulun ingkang nyuwun Diwandaru lan Jayandaru diparingake apa ora mbok wenehake apa ora ora wangsulan. Nanti kan Sang Hyang Wenang kaget ya wedi aku ayo cangkemu lah kalau diwana ngarepe kok bengok-bengok ora ngapunten gak Pukulun? Ora dadi ngopo kita kuwi wong dugal kewarisan mekaten inggih menake ora? Iya Bagong ulun paringake sah sah oke pun diparingke Pukulun Bagong tampanono yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Diwandaru lan Jayandaru ulun ingkang bakal duka kelawan Bathara Guru. Kapokmu kawan. Mangsane ora. Eh dicukuk. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya iya iya. Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Kers inggih Pukulun monggo. Lho manju kok ancar. Iki dudu ancar nanging Diwandaru lan Jayandaru. Bagong, dalem Pukulun. Tampani Bagong, nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring sambikala wiwit purwa madya lan wusanane satemah
bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bukulun. Ulun kundur makayangan. Nggih. Ndherekaken sugeng tindak Bukulun. Iya ya Bagong. Bathara Guru lan kundur makayangan kita tetep dadi dewaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dhawuh Paduka Hyang Adi Pukulun. Duwe kuasa kok kumawasa. Wenang wenang digo semenang wenang. Anguwasa kinarya godol. Antentane menjang ora kewirangan to. Ah, Bagong jingkrak jingkrak. Ha coba to. Kayu dewa ndaro karo jendera kok digo tek klothek antok tek tok tek tok tek tek. Nek ora Bagong ora ora to. Nggih Kakang Trudo. Ah mulane kok sampun ngastu midhaing mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Trudo kula sampun ndodhoi ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dateng Pakarti ingkang sae lan tansah njejegaken wonten ing kahyangan Surahalaya di manis Bathara Guru. Golek-golek senen. Wong Kurawa ke sore ora metu dampiak-dampiak. Nika karnaval. Oh ya wis ya. Ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong. Syarat seranane aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong nggih Pak. Muga-muga rancak niring sambi kala wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaringana kawilujengan sangkarsaning dat kang murweng dat nggih sesuk nek wis paripurna dadi sarana papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestake dawuh. Durga mendhak kala sirna, iki dadi uduming gaweane Bagong tok. Ning dadi gaweane para panakawan nggone Bakada bakal mbangun wewangunan ing dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning gati. Wis bubar to, Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk. Liya dina. Waduh nang kotak meneh terus. Wis ra apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning gati Sura Sudra Jayeng Kang Ratsuh Brasta tapi kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged tinampi dening kersanipun para lenggah dene ya dereng kula namung budi daya benjang sageta sangkung sae timbang sampun lampah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.